Saiki ono berita Sekoro Gerung sing dikenal dadi pengamat politik. Dheweke muka swara sakwise dilaporke ning polisi terkait pernyataane sing dituduh ngehina Presiden Joko Widodo. Walah, kok ngeri ya, cah. Rocky ngaku ora duweni niatan gawe ngehina Jokowi. Tapi mung ngritik kedudukane Jokowi sing jabat presiden dadi fungsi. Walah, saiki kudu hati-hati ya cah nek arep ngomong.